Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam topong kanji sing jawab salam muga-muga inggal mangkat kaji. Godhong salam tong wecengke sing jawab salam duwite akeh. Urusan duit kompak kabeh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kirami ajma'in. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna 'alaina bi ni'matil iman wal islami wal ihsan. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asyafi'il anam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiz ziham. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadratal kurama wal aiza, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh aji sepuh dalah sesepuhan wonten ing padekahan mriki ingkang tansah kawula cadhong-cadhong barokah saha ilmunipun. Ala khos panjenenganipun Bapak Rofiuddin selaku Bapak Kepala Desa. Leres nggih? Nggih pangapunten Pak Kades boten rawuh, ada Ibu. Nggih Bu nggih. Bapak Kades, beliau Bapak Rofiuddin beserta Ibu, Bapak Kiai Samanhuti, Bapak Ahmad Saban selaku Bapak Kadus mriki ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Dumateng para kiai, imam masjid, imam mushola, imam mujahadah, imam langgar, imam manakib, imam tahlil, imam berjanjian, imam kenduren, sedanten para imam, Bapak Haji lan Ibu Hajah, Ustadz Ustadzah ingkang boten saged kawula sebat asma setunggalan setunggalipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Boten kesupe Al-Karimah Ning Fikri Nilnal Muna Labibah. Leres nggih? Gampange Ning Nanah. Ngoten nggih? Ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Para rawuh sedaya jamaah pengajian, Bapak Ibu muslimin muslimat, mukminin mukminat ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Dan tidak ketinggalan pula kepada grup musik dari My Devi Musik. Inilah calon bidadari surga. Allahumma. Inilah grup salawat kita yang selalu melantunkan lagu-lagu syair religinya, yang insya Allah akan mendapat syafaat nabinya, yang insya Allah akan dibarokai dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Allahumma. Dan tidak ketinggalan pula
yang sangat saya cintai, yang sangat saya banggakan, Saudara Garfa, yang selalu semangat menjaga kita semua. Insya Allah menjadi berkah niat ibadah, berkah dunia, berkah akhirat. Allahumma alhamdulillah wa syukrulillah. Sedaya puji kagunganipun Gusti Allah zat kang mangirani wong alam kabeh. Awak dewek niki dadi menungso lahir saking bandolanipun ibu wuda ora nggawa napa-napa, sakniki wis duweni napa-napa, wis dadi wong sing bejo, wis dadi wong sing mulya. Alhamdulillah wis dadi wong sing sugih. Ibu sampun sugih napa dereng? Sugih napa, Bu? Ana sing ngomong sugih anak harus sugih utang ampun ngoten, nggih. Sugih napa, Bu? Sugih waras. Muga-muga diparingi kesehatan jasmani lan rohani. Allahumma. Ngelengono lahir saking banolanipun ibu wuda ora nggawa napa-napa, sakniki wis duweni napa-napa, wis dadi wong sing bejo, wis dadi wong sing mulya, wis dadi wong sing wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah telah mengeluarkan kita dari perut ibu kita tidak mengetahui suatu apapun. Bayi lahir teng alam donya wuda ceprol orang gawa napa-napa dereng ngerti napa. Lalu Allah menciptakan adanya penglihatan, adanya pendengaran, dadi menungso diparingi mripat loro jejeran luwes napa mboten, Bu? Diparingi kuping kanan karo kiri nggo gawe turu orang ganjel, betul apa betul? Diparingi irung modele nyenil nang tengah-tengah bolongane loro madhep mengisor. Sing mancung bagus, sing mancung ayu, sing pesek nggih luwes. Dan yang paling penting adalah hati nurani, supaya apa? Dadi menungso teng alam donya niki kan sing kathah syukure dateng Gusti Allah. Allahumma alhamdulillah sehat badan. Jenengan teko nyautiku ngeten nggih Bu nggih? Nggih, bagi Mbak musik nanti nunggu aba-aba dari saya. Anggaran nyong tangane mlumah berarti mangkat. Anggaran nyong tangane mengkurep berarti ngasung ngeten nggih. Alhamdulillah sehat badan. Ku ngono lho yuk. Jenengan teko nyautiku ngono ya. Sabar dulu nggih Mbak nggih. Alhamdulillah sehat badan. Alhamdulillah kuat iman. Alhamdulillah berkah rezekiku. Alhamdulillah berkah umurku. Sarang-sarang biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salajengipun sholawat lan salam tetap katur wonten baginda Rasul tercinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah setunggalipun nabi ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita wantu-wantu syafaatipun wiwit donya dumugi yaumil qiyamah. Amin Allahumma shallu ala nabi Muhammad. Shallu ala nabi Muhammad. Shallu ala nabi Muhammad. Tidak sempurna kalau kita tidak membaca sholawat dahulu. Nggih Bu nggih. Sholawatan rumiyin nggih. Jenengan jeng nyuwun lagu napa Bu? Lagu anyar apa lagu lawas? Dangdut napa campur sari? Nggih, Mbak, jenengan duduk dulu ndak apa-apa. Nanti nunggu perintah. Ini saking senengnya sholawatan tangannya wis ora sabar. Coba saya tak nopo damel semangatnya para jamaah dulu. Ibu, jenengan minta sholawatan tapi tolong mungkin jenengan nyauti mburine siap nopo mboten? Siap nopo mboten? Gara-gara sering ngasok
Sing muni wong telu kalah. Gara-gara sering ngasok hidup tenang tanpa beban, hombi orang yang ngasok pastikan dapat ampunan yuk tutu amplop. Kalau lagi kumpul kita sholatan, tambah lagi sholawatan lagi. Masya Allah, aduh berkahnya kalau kita sering sholat. Coba sekali lagi yang kompak. Gara-gara sebotol tuman. Sebotol minuman ini apal kabeh. Boten. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma cuk mengkondengin ya wis gentar nek kakene nyong mrono. Allahumma cukupono lo perono beras akeh duit akeh anak akeh bojo akeh. Mbah ngapunten jenengan nyauti ning aja kebablasan. Masa kula ngomong anake akeh bojone soleh. Saya jadi emosi kan. Insyaallah anake akeh bojone soleh. Ngoten nggih, makin soleh. Ngoten nggih. Allahumma cukupono lo perono beras akeh duit akeh anak akeh bojo soleh bareng-bareng dong ibadah jaga iman kanthi istiqomah putra putri soleh benjang pejah husnul khotimah putra putri soleh solehah insyaallah benjang pejah husnul khotimah solawatan sing kompak sing seru kali dimusiki ngoten nggih ngarep-arep syafaate Kanjeng Nabi sallu ala Nabi Muhammad. Tarik ses. Alhamdulillahirabbil alamin kita sedaya saged makempal bermuajahah dalam rangka pengajian akbar nyadran atau ruwahan dan juga khatmil Quran kanthi mboten manggihi alangan setunggalipun punapa kanthi direwangi ninggal griya nilar garwa nilar bondo amrih kolek ridhone Kang Maha Kuwasa supaya donyane bejo supaya akhirate mulya amin Allahumma. Ibu saking dalem dumugi mriki niatipun panjenengan ajeng napa Bu? Ngaji ngatur jiwa dandani ati bubar men dadi siji luru ilmu kanggo sangune. Duh estu niku yakin lah kira-kira rencanane Rika kapan rencanane? Ajeng jenengan riyen apa kula riyen? Alah tawong kene kuwala ndongake bunyaine mati ndengen. Boten. Awak dewek niki menungso menus-menus seneng lakoni dosa. Nggih, nyuwun sewu mriki Magelang bahasane logate ngagem o napa ngagem a? Oh, berarti dosa. Angger ngonyong dosa. Nah, kinten-kinten kula kan nderek jenengan apa jenengan nderek kula? Sing penting mungkin jenengan mudeng ngoten nggih. Coba mergo awak dewek niki menung jenengan nyauti sone ngono li ngapel yu lah. Mergo awak dewek niki menung menus-menus seneng lakoni do ngibadah ora sepira
terkadang gawe maksiat ora kro ning arep-arepane mul nek mati kepingine mlebu suwar. Gampang temen ya. Coba ini kan logatipun panjenengan Bu, coba jenengan nyobi logat saya nggih. Berarti nganggone apa nembe? Wis ya sing kompak ya. Merga awak dhewek niki menung. Luwih rame gonyong rika ngeri mengasi. Merga awak dhewek niki menung menus-menus seneng lakoni do ngibadah ora sepira, terkadang gawe maksiat ora kra ning arep-arepane mul nek mati kepingine masuk syur. Suwargane kakine dhewek gampang temen. Tapi mboten napa-napa Bapak Ibu, walaupun kita manusia sing jenenge manungsa mesti duweni dosa. Nggih napa mboten? Cobi kalau tak tangklat jenengan gadah dosa mboten Bu? Kathah napa sekedhik? Kathah gawe dosa kadang-kadang ora krasa, yang ora suudon. Wong semene kae nang kene, terutama wong wadon-wadon mesti onten mau sadurunge mangkat ngaji mrene, mesti salah siji ana sing tek sepadu karo bojone. Enten mboten? Sing mau ngomyang gara-gara anake durung adus ana apa ora? Sing mau reyang gara-gara asasane pirang-pirang ana apa ora? Wonten. Kadang kita tidak bisa menjaga lisan. Nggih napa mboten? Biasane sing seneng ngomyangan lambe lanang apa lambe wadon? Sing seneng gelendang-gelendangan lanang apa wadon? Teng mriki nggih model mau wadon gelendang-gelendangan, yaitu manusia bikin dosa kadang mboten krasa. Nggih napa mboten? Sak gede-gedene dosane manungsa, sak elek-eleke manungsa nang alam dunya. Siji, anggaran duwe prinsip jaluk ngapura marang Allah, taubat kanthi taubatan nasuha, wis ora nejo baleni maning, mati dalam keadaan husnul khotimah walaupun duweni dosa. Insyaallah gede-gedene dosane manungsa niku luwih gede pangapurane Gusti Allah. Allahumma sapa ngerti dewek mau sekang omah duweni dosa, dewek sekang omah gendong dosa, mrene kumpul dadi siji teng mriki, niat pengajian sak jangkah ganjaran, sak jangkah rahmat, sak jangkah keberkahan, nang kene kumpul dadi siji, warna-warna rupane sing tua ana, sing enom, sing ayu, sing apa sing ngomong ngene elek kae. Sing ora pati ayu ngoten nggih, tapi muga-muga ayu sedanten. Allahumma. Rupa-rupane warna-warna, sing putih ana, sing mandan ireng ana, sing mancung ana, sing pesek. Tapi jenengan nyong muni pesek jenengan madhepe ming nyong kabeh kala. Oke, teng mriki kumpul dadi siji, sing lagi nyawang nyong ana, sing lagi guyu ana, sing selonjoran ana, sing lagi mangan wae ya ana. Nggih napa mboten? Komplit teng mriki. Inilah Raudhatul Jannah, inilah taman surga. Insyaallah yang hadir di sini semuanya dirahmati dening Gusti Allah, dijaga beribu-ribu malaikat, dirahmati insyaallah dadi ahli swarga kabeh. Allahumma. Sing penting madhep mantep niat ngaji nggih, golek ridhone Gusti. Allahumma. Gusti Allah niku anggene ndamel, anggene nyiptaaken proses terjadinya manusia, diawali dari alam roh masuk ke alam rahim. Alam napa Bu? Jenengan ngerti alam rahim apa jojol? Weteng nggih. Dari alam roh masuk ke alam rahim. Dari alam rahim kita keluar ke alam dunia melalui proses babaran. Napa Bu? Bahasa mriki nak babaran napa Bu? Bayen, lairan. Ada bahasa lain Bu? Apa jajal? Kok mana sih?
Nek cara nggen kula ngger manak kuwi wedhus yu. Wedhus yu rika wedhuse manak loro ki manak wedhus. Masa dhewek menungsa di manak-manakna? Lairan, babaran, bayen. Nggih. Dari alam rahim kita keluar ke alam dunia melalui proses babaran. Dari alam dunia berarti niki dewek sawek urip nang alam dunia. Dari alam dunia kita masuk lagi ke alam kubur melalui proses kematian. Dadi menungsa kuwi urip nang alam dunia ora sak lawase. Gelem ora gelem, siap ora siap, saguh ora saguh, ngandel ora ngandel, niku sing jenenge menungsa bakal nglakoni sing jenengane leres. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Saban-saban yang bernyawa, saban-saban sing ana nyawane, gelem ora gelem, siap ora siap, kuwi bakal nglakoni sing jenengane mati. Betul Bu? Nah, dari alam kubur ketika menungso mati, tiang mriki ngger mati ya terus dikubur ngono. Berarti apa ada? Menungsa mati terus dikubur. Ketika manusia sudah ada di alam kubur, orang nana wong mati dikubur langsung mandek prosesnya rampung. Mboten Bu, masih banyak proses, nemen prosesnya. Di alam kubur masih nunggu tekan dina kiamat. Ana wat syiratal mustaqim, ana roro mahsyar, hari kebangkitan, hari timbangan, pembalasan. Nggih napa mboten? Tak singkat mawon men kulintang rampung. Nggih. Nah, alam akhirat surga, ada neraka. Jenengan kenal alam akhirat Bu? Kenal mboten? Ngerti pura alam akhirat? Kemben bakal teng mriko Bu bareng-bareng ya. Tapi muga-muga akhirat yang menyenangkan. Allahumma. Tak paringi bocoran iki berkahi sregep ngaji. Ngoten nggih. Wong ngger ngaji senajan ora patia pinter mesti dadi ngerti, dadi pinter. Insyaallah berkah. Allahumma. Alam akhirat niku satu-satunya tempat. Alam akhirat kuwe siji-sijine panggonan kanggo ngunduh. Ngerti ngunduh mboten? Apa? Pinter. Satu-satunya tempat kanggo panen, kanggo ngunduh. Ngunduh nopo? Nah, ini pertanyaan kita di sini, Bu. Panen nopo, Bu? Kok panen kentang rika keprige sih? Panen nopo, Bu? Amal, nggih. Nah, niki pertanyaan kita di sini. Ketika awak dewek niki diparingi kesempatan urip teng alam donya, dihidup di dunia yang sementara ini, wong urip nang donya ibarate kaya dene mampir ngombe. Betul Bu? Jenengan mampir tenggan sedulure sedelan apa suwe? Jenengan kok ngunjuk mimik sedelan apa suwe? Coba dipraktekkan nggih. Jenengan nyawang kula nyonge tak ngombe maksude. Jenengan nyawang kula ibarat niki ajeng mimik niki nggih, tak mimik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Diwedang jaine andi kopine anane teh manis marake ngantuk mripate. Tumpasae yo muskurae tume na jane kya sambane dekhai ab tume rada jage na sota hai kya gano hai kocak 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 kok kotange yuyu.
ngantuk kucek-kucek mripate ngoten nggih. Nah Bapak seru banget menika tange ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Kula tak mimik nggih Bu nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ajeng mimik maca bismillah badhe alhamdulillah lah wong kene nyong ngombe enak ngono jajal kae. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong urip nang alam donya ibaratnya kaya dene mampir ngombe, gelem ora gelem, siap ora siap kuwi bakal nglakoni sing jenenge mati. Nggih napa mboten? Nah, ketika awak dewek niki diparingi kesempatan urip nang alam donya, dihidup di dunia yang sementara ini, dewek niki dikasih modal. Napa, Bu? Dewek nang donya diparingi modal. Modale napa? Mbah. Modale napa, Bu? Dudu dolet. Awak dewek urip teng alam donya diparingi modal kalih Gusti Allah. Modale napa? Modale mung siji, modale kon padha ibadah. Napa, Bu? Ibadah nggih. Lho ibadah napa? Satu ibadah ritual, nomor dua ibadah sosial. Ibadah ritual niku ibadah sing dikhususake dateng Gusti Allah. Ibadah sosial niku ibadah sing dibarengake marang sepada-pada dene menungsa. Ngendikane Mbah Kiai, hablum minallah wa hablum minan nas. Datang Gusti Allah maju karo Gusti Allah maape marang sepada-pada dene menungsa ya kudu maju kudu sing apik. Lho nek anang donya iki kok ana wong ngibadah kok mepeki salah siji tok, ngeboti salah siji tok, walaupun rituale sae, walaupun karo Gusti Allah api, tapi nek karo sedulur ora api, Allah nggih mboten seneng. Contoh nggih, salat 5 waktu ora tau lali berjamaah, sae mboten. Sedekahe nyah sae mboten. Amban tahun mangkat kaji, amban sasi mangkat umroh. Sae mboten. Lumayan nang Mekah kok. Nggih. Bengi tahajud nganti baduke benjut, sae mboten. Deres Quran seminggu katam, sae mboten. Sae nggih. Puasa sunah Senin Kemis Daud taun dilakoni, sae napa mboten? Sae ibadah karo Gusti Allah mempeng. Taribasane tahajud nganti baduke benjut, deres Quran seminggu katam. Sae tapi nyuwun sewu, nek karo sedulur ora apik, karo tangga ora apik, sombong, senengane plerak, pendelak, pecuca, peturak. Sae mboten? Mboten. Allah nggih mboten seneng. Begitu juga sebaliknya Bapak Ibu, walaupun sosiale apik, karo sedulur apik, karo sedulur senengane nulung, sae mboten? Saking apike, saking grewehe, banyak mesem mriki mesem ngeten bahasane napa, Bu? Guyunan, mesem. Takonan ya. Kepethuk wong takon pinarak Bu nggih matur nuwun. Sae mboten? Takonan, entengan, nyah-nyoh, ora itungan, saking apike nganti tanggane ora duwe duit, dinai duwite. Umpamane ya yu, walaupun langka barangnya tapi umpama nggih. Taribasane tanggane ora duwe duit, dinai jenengan mbok nyauti mburine to. Duwite ngono ya. Taribasane tanggane ora duwe duit, dinai tanggane ora duwe lawuh, dinai tanggane ora duwe utang disarutangna tange. Nggih monggo ning
Nggih, nderekaken sugeng kuntur monggo. Nggih, monggo nderekaken. Nggih, donga dinunga monggo. Anu Bu, kula nggar kepanggih kalih ning Nana ngeten niku rasane kula terharu. Lah nyong ngomongke kasar kaya iki ning ana kan injih. Monggo. Lah nyong mong Rika pada. Masya Allah, alhamdulillah. Muga-muga dadi sedulur donya akhirat. Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Tari basane tanggane duwe utang disarutangna. Utange upamane walaupun langka barange nggih. Iki kan contoh ya. Tari basane tanggane ora duwe Honda dinehi Hondane. Tari basane tanggane ora duwe lawuh dinehi. Tari basane tanggane ora duwe bojo dinehi Ajayu. Ampun nggih. Jenengan gogop mawon lah nyong ora rampung ngomong jenengan wis nyauti wae. Maksude ngoten lho Bu, tari basane tanggane ora duwe bojo, niku mboten ndai bojone mboten. Jenengan duwe bojo aja weh-wehna. Eman-eman kekepi dhewek bae, sapa ngerti dadi ahli swarga Allahumma. Maksude ngoten lho Bu. Tari basane tanggane ora duwe bojo, dilurokna calon bojo. Ngono bojone. Nggih. Kinten-kinten tiyang ngoten niku sae napa mboten? Saking apikane tanggane kenang musibah dibantu direwangi, tanggane duwe hajat ya rewang-rewang, entengan sae mboten? Sae tapi nyuwun sewu senajan api akhlake sae entengan meseman nyah nyoh wapi ramah tapi siji nek ora tau gelem salat ora tau sembayang Allah nggih mboten seneng. You understand? Yes, semang diperintah dingin. Ibu hablum minallah wa hablum minan nas. Modal kita dua-duanya maju bareng, melaku bareng. Karo Gusti Allah ya sing apik, marang sepada-padane manusa sing apik, marang sedulur sing apik, kakang sadi sing akur sing apik. Insyaallah ngoten niku didadekake wong sing takwa dateng Gusti Allah. Allahumma siapa ingin ke surga pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Allahumma. Ibu jenengan kepengen uripe mulya donya akhirat napa mboten? Kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah napa mboten? Pengen swarga napa mboten? Pengen sing padang napa pengen sing peteng? Pengen sing bungah napa pengen sing susah? Sing bungah sing seneng yaitu Suwarga tansah wangi. Ya wis gantian jenengan maju nyong sing nang kono. Pangapunten jenengan tadi mandan-mandan penasaran kalih kula nggih. Kula sajake tak sawang jenengan kok mandana rapat tiada nyawang foto nyawang kula. Nyawang foto nyawang kula. Kinten-kinten di antara saya sendiri dengan fotonya itu cantik yang mana, Bu? Ibu, ngapunten nggih, ngapunten. Saya sendiri dengan yang difoto memang benar-benar beda. Lo kok beda? Jenengan mesti pikirane sing asli lemu sing nang foto greng. Itu memang beda, kita dua orang yang berbeda. Sing nang foto adine nyonge mbok kayune. Pangapunten Pak panitia dereng cerita nggih. Ndi panitiane? Dereng cerita nggih.
Ngapunten, saya jelaskan ya. Nah, sebenarnya yang diundang ke sini yang ngasih tausiah adik saya namanya Hajah Mar'atus Solehah, nggih. Tapi pangapunten, Allah berkehendak lain karena di rumah sedang ada urusan seonten kepentingan yang tidak bisa ditinggalkan dan dilalah kula mau injang nggih teng dalemipun beliau, nggih. Pangapunten, Allah berkehendak lain, adik saya tidak bisa hadir ke sini tapi saya yang hadir di sini kayak adine nyong bokayune oh bunder. Tapi mboten napa-napa nggih Pak, senajan sing mangkat sing ngomong bokayune ketampa apa ora ditampi mboten, tapi kira-kira kok panitiane ki amplope dilong apa ora? Boten nggih. Wis pangapunten adik saya nitip salam ke panjenengan sedaya ngoten nggih. Tapi mboten napa-napa muga-muga jenengan pun paham kali adik kula niki tebih paham kali kula nggih. Tahu nama saya, Bu? Siapa coba? Tereng. Nama saya Latifatul Ma'rufah. Ketika panitia bilang, Bu, kok jenengan sama Bu Mar'ah kok hampir sama, perempuannya wadone sama, cantiknya sama, suaranya agak sama, dakwahnya agak sama, cuma bedanya satu, lah ngapa siji kering siji lemu. Tapi mboten napa-napa nggih, ketampi nggih, muga-muga berkah. Allahumma nyong pesen karo panitia amplope aja dilongi. Syukur pisan tambahin sing teka mbok kayune luwih tua ngono ki lho. Mboten guyon. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih, jelas nggih Bu nggih. Kira-kira saya ngomong di sini nanti sampai jam berapa, Bu? Jam 6. Estu. Dugi jam 6. Jenengan kuat. Purun. Nggih mungkin jenengan dugi jam 6 mriki mawon kula bali dhewe. Shallu ala Nabi Muhammad. Suwarga tansah mengolawangi dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane. Shallu ala Nabi Muhammad. Tarik ses apa namanya tadi ya Mbak? My Devi Musik. Langsung selawat mawon nggih. Cukup dulu ya Mbak, biasanya kalau ngaji ngaten kan lagunya kalau tak pedot-pedot ya. Coba sekarang para jamaah semangat dulu nggih. Tiket swarga regane murah napa larang? Murah napa larang? Salat bayar mboten? Ngaji bayar mboten? Puasa bayar mboten? Berarti tiket swarga regane, tiket swarga regane nanging anae akeh sing tiket swarga. Lanjut Bu. Tiket neraka regane larang napa murah? Manungsa arep gawe dosa, wong lanang nggih ngapunten, arep minum, mabuk, judi, madon, nganggo modal napa mboten? Nganggo duit ora? Ana wong madon dadi bakul. Mboten. Ah, Bu. Ngerti temen riko. Nggih pangapunten. Modale gede, wedake tumbas selake, tumbas lipstike, tumbas klambine, tumbas sing bagiane bajune ketat nika Bu.
lambine pudele katon, buah dadane montok, eleke katon, pupune montok, blenok, kebahen nol, semok. Terus ada di tempat tersendiri, Mas, tumbas boten. Lah ngono kae ya. Berarti niku tiket neraka regane. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah jenengan saking menikmatine batin nang ati karo Shallu ala Nabi Muhammad. Bu, nek kula panjenengan sedaya kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah. Kanjeng Nabi maringi terobosan, Kanjeng Nabi maringi pengendikan, wahai umatku semuanya, sing sapa wonge kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah. Catet nggih Bu nggih. Kupingnya jembreng ya. Dan pengen mboten mati husnul khotimah. Sing sapa wonge kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah, padang jembar kubure dan dirindukan oleh surga, maka yang pertama ngendikane Kanjeng Nabi, awak dhewe kudu duwe modale sing nomor 1 perbanyak sujud. Napa Bu? Yang ada hubungannya dengan sujud yaitu sholat. Nggih mboten? Sholat sedinten sedalu pinten wekdal Bu? Jenengan pun paham apa maning sampeyan sing ambandina ngaji, nggih napa mboten? Jenengan ngerti nek wong Islam kuwe nglakoni sholat 5 waktu hukume wajib, nggih mboten? Tapi nek wong Islam kuwe kok ninggalna sholat 5 waktu hukume dosa, nggih napa mboten? Jenengan pun ngerti, jenengan pun paham, bahkan sholat itu tiang agama. As-sholatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, waman tarakaha faqad hadamaddin. Sing sapa wonge nglakoni salat 5 waktu berarti ngokohake agamane Allah, tapi sing sapa wonge ninggal salat 5 waktu berarti ngrobohake agamane Gusti Allah. Naudzubillahi min. Kan ngoten Bu, dalile ngoten nggih. Jenengan pun ngerti, jenengan pun paham, tapi kadang-kadang sing dosa mindablek. Nggih napa mboten? Dablek napa ndablek? Dablek napa niat? Contoh begini Bu, jenengan paham nek ninggal sholat niku dosa. Apa maning ninggal sholat ngakhiraken waktu tanpa udur mawon jenenge dosa. Nggih napa mboten? Ketika ada suara muadzin berkumandang, hayya 'alas shalah, marilah kita sholat. Allah memanggil kita, Allah kangen dengan kita, tapi nyun sewu upama bapak-bapak seteng saben atau nang ngalas nggih, saben iki pada ngalas ya. Bapak seteng wono, seteng alas, sek macul, meme geger, nganti gegere yureng ngungkuli kaya gegere coro ya yuk. Begitu ada suara muadzin berkumandang hayya 'alas shalah, Allah memanggil kita untuk sholat. Kinten-kinten wong lanang sing aginang ngalas macul wis krungu adzan, kupinge krungu, kira-kira pacule langsung digletakaken, duntalaken, ambil air wudu terus langsung lakoni sholat, apa muni mengkundengin tanggung? Nggih Pak. Alah, model niku ngoten niku. Contoh ibu-ibu, jenengan sak rewang nanggon tanggane nyekel cowet karo mutu, nggih, paham mutu ngerti? Cowet karo mutu, brambang, bawang, jahe, kemiri, merica, tumbar, dulek dadi siji. Tapi durung lembut, kok ada suara adzan berkumandang, Allah memanggil kita, dewek wis krungu, kira-kira jenengan mutune digletakaken, solang wudu langsung sholat, apa ngenteni bumbune lembut?
Kompak temen ya. Berarti modal riki nggih ngoten niku. Padahal itu sudah jelas niku panggilane Gusti Allah. Coba dibayangkan Bu, bayangkan nggih. Bu Lurah perintah teng Bu RT. Terus Bu RT matur, wahai para masyarakat sini, ini ada data. Sing ana jenenge nang jero kertas kiye ngenjang dina Selasa kon pada maring balai desa arep ana bansos duwite 400 lengane 2 liter enduge 2 kilo berase 2 kandi kinten-kinten undangane jam 09.00 jenengan ring mangkat ring balai desa jam pinten Bu? Oh alah jam 7 berarti kompakan pada mangkat jam 7 padahal undangannya jam 09.00 walaupun lawang balai desa urung buka jenengan pun ngantri nang ngarep balai desa ya Allah itu panggilan dunia jenengan oleh beras oleh lenga oleh doet didahar seminggu 2 minggu telas nggih napa mboten turahane napa kotoran nggih mboten tapi nggih pangapunten dunia juga perlu nggih jenengan angsal bansos oleh BLT seneng napa mboten seneng mboten napa-napa seneng ditampi nggih niku rezekine jenengan tapi nyuwun sewu aja kasih nglalekake kewajiban dateng Gusti Allah Ibu niku panggilane Allah wis jelas begitu Allah manggil hayya 'alas shalah marilah kita salat nek gelem manut karo tata carane Allah manut karo panggilane Allah begitu hayya 'alas shalah langsung enten terusane hayya 'alal falah marilah kita menuju kemenangan Allahumma berarti jelas Bapak Ibu sing manut karo Gusti Allah sing manut karo panggilane Allah mesti bakal menang bakal bahagia nggih cawisane napa cawisane suwargane Gusti Allah Allahumma sitah mboten maido Bu curhat ya cerita tah ora maido sing jenenge menungsa teng alam donya ora nanam menungsa sing ora diuji karo Gusti Allah nggih mboten kabeh menungsa mesti duweni ujian kabeh menungsa mesti duweni cobaan kabeh menungsa mesti duweni pikiran nggih napa mboten kula ora suudon karo jenengan begitu banyaknya orang yang sedang di sini katone bahagia katone seneng kupinge ngrungokaken ngaji mripate nyawang kula nggih napa mboten tapi mesti ana salah siji sing pikirane merana-merana kae nggih mboten duwe pikiran ana sing mikir ya Allah ngesuk arep angsuran tapi urung ana duit nggih mboten ujian apa mboten menungsake anane wangsinawang jenengan nyawang kula seneng mboten seneng jenengan nyawang kula seneng temen ya dadi bunyai ambantina ngaji tumpakane mobil sandangane gonta-ganti mengko beli gen damplopi nggih mboten jenengan nyawang kula seneng katone tapi pada Bu jenengan nyamang kula seneng kenang jero kene yang ngaduk pikirane pirang-pirang bukan nggih mboten lho nek jenengan purun buka dadane kula kenang jero ati kene kebok sing tak pikir ya pirang-pirang urusane ya pernah nggih napa mboten tapi kula meneng wae nyong ora cerita karo Rika ngapa cerita karo Rika wong pada duwe masalah nggih mboten menungsake wangsinawang punya urusan masing-masing punya cobaan masing-masing duwe pikiran masing-masing nggih napa mboten ana sing diuji ya Allah Mbak kula ujiane gede banget lah napa Bu ya Allah urip 15 tahun urung tahu rasane duwe dhuwit 3 juta ya anak ujian apa mboten
Kula diuji soal omah mapan, omahe nyong gedhong, duit ora tau kurang, tabungane pirang-pirang, beras ora tau nempur, lawuh yang dina-dina gonta-ganti, anake ya manut, utang babar blas ya ora duwe. Tapi mbak siji sing dadi pikiran kula kae bapakne bocah. Tibake tengklek kecantol bolah tambah tuwek kakean. Nggih napa mboten? Siang lain tidak diuji duit pirang-pirang omah gedhong magrong-magrong. Anake manut ning jalan duwe bojo sing lanang gendaan wae. Ujian napa mboten? Ujian. Jenengan duwe bojo ganteng ujian nggih. Wong lanang duwe bojo ayu, moblong-moblong, glowing, irunge bangir, ya ujiane nemen lah napa paling metu wis liriki tanggane. Nggih napa mboten? Sedaya niku ujian. Ora ana menungsa sing ora diuji karo Gusti Allah. Sing gorong diuji karo Gusti Allah anane bahagia, cinta-cinta dan cinta ibarat tai kucing rasa coklat, kuwi mung penganten anyar tok. Nggih mboten? Penganten anyar urung ana ujian, anane mung seneng niku mawon paling suwene sesasi rong sasi ya yuk. Tekan 3 sasi ana wong ngantenan seminggu pegatan ya pirang-pirang. Penganten anyar sing urung diuji adanya cinta dan cinta ibarat tai kucing rasa coklat. Nggih napa mboten? Lho penganten anyar ora maido yuk. Nggih, sing lanang, sing wadon saling cinta, saling sayang. Paling-paling arep madang tawa ngombe. Tawa Mas, ajeng ngunjuk napa? Kopi, teh napa susu. Sing lanang ngomong anu Dek, esuk kopi, awan teh, susune gawe bengi men anget. Kuwi urung ana ujian wong anyar, penganten anyar gajal wis kaya jenengan-jenengan kuwi halah madang kono ora, kono ngombe kono ora, kono ngopi kono ora, kono nggih mboten. Lah wong anyar rong ana ujian paling ngentut wae jare mambu duren. Nggih mboten? Entut wae jare mambu duren. Nganten anyar nang jero kamar Mas, pangapunten kula ajeng ngentut soalé kula sayah, kula kembung. Entute metu mak tuit. Nah, sing lanang ngomong, "Dik ngentut." "Oh, Mas ngapunten, kula ngentut. Kinten-kinten entute kula mambu napa mboten?" Sing lanang jawabi, "Ora, Dik, entutmu mambu duren." Mergo urung ana ujian jajal wis kaya jenengan-jenengan kuwi. Sing ujiane nang kene wis ngaduk pirang-pirang nggih napa mboten? Mbah Ninine bareng ngentut mak propot. Mbah Nining matur, "Mbah Kakung njaluk ngapura, kula ngentut mergo masuk angin." Mesti Mbah Kakunge matur, "Halah-halah ndobol wae." Nggih mboten, Mbah? Itu perbedaan wong anyar sing ora ana ujian karo wong lawas sing wis ujiane pirang-pirang. Lo nganten anyar rong ana ujian paling maring kali wae tolong-tolong marang sing lanang. "Mas, dianter. Mau kemana Dek? Mau ke kamar mandi. Mau apa Dek? Mau pipis. Terus apa Dek? Cewoki." Kowe urung ana ujian metu sekang kamar mandi, lantainya licin dilah kepleset. "Tolong-tolong maning." "Mas, apa Dek? Anu kula kepleset, dituntun." Sing kepleset sikile sing dimek-mek bokonge. Kuwi penganten gajal kaya jenengan-jenengan penganten bodol kaya kuwi. Mbah Nini kesandung, tolong-tolong marang Mbah Kakung. "Mbah Kakung tulungi Mbah, nyonge kesandung." Mesti Mbah Kakung ngomong, "Mulane nak mlaku mripate aja pecicilan." Nggih mboten? Perbedaan sing urung ana ujian karo wis ujiane pirang-pirang. Nggih napa mboten? Tapi bagaimana caranya agar kita bisa melewati semua itu, melewati ujian-ujian itu? Pertama doa, donga kalih Gusti Allah, salat dan juga sabar. Doa, salat dan juga sabar, ibadah mempeng
donga sabar insyaallah mengko mesti ditulungi dening Gusti Allah. Allahumma yang nomor 2 nembe nomor 1 napa Bu? Nah kae urung pirang detik wis kelalen. Ulang nggih. Nek kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah, padang jembar kubure dan dirindukan oleh surga, yang pertama perbanyak sujud alias perbanyak sholat 5 waktu kewajiban kudu dilakoni. Syukur pisan dengan sunnah-sunnahnya. Ibu jenengan dalu cok tangi Bu napa nguyuh dalu tangi napa Bu? Oh pipis. Jenengan ger sepertiga malam setengah telu kroso nggih. Maring kali napa nembe? Pipis. Lah lebar pipis napa? Cewek. Kesel yo. Lebar pipis kok bobok tengkreng maning ke kepriye kowe? Lebar pipis napa? Cewek nggih. Lebar pipis ke cewek ora bar pipis turu maning. Lebar pipis cewek, lebar cewek napa? Bubuk maning. Napa? Wudu, nggih. Lebar wudu napa? Salat napa? Tahajud. Berapa rakaat? Minim 2 rakaat, syukur pisan lebih nggih. Angger dhewek kok gelem istiqomah salat tahajud, sing wis gelem nglakoni teruskan istiqomahaken nggih. Sing durung lakoni ayo belajar bengi tangi salat tahajud senajan 2 rakaat insyaallah dhewek ditresani dening Gusti Allah. Allahumma yang pertama perbanyak sujud alias salat. Yang nomor 2 itu adalah sering membaca Al-Qur'an. Bu, jenengan cok maca Qur'an? Nggih. Yang sebelah sana ibu-ibu cok maca Quran Bu? Nggih. Sedinten sedalu angsal pinten juz? Pinten juz Bu? Loh kok malah ngomong ora juz-juzan. Nyong apale juz apel, juz melon, juz mangga. Ya wis angger ora juz-juzan. Jenengan deres Quran sedinten sedalu angsal pinten ayat? Aja ngomong ayat-ayatan tapi lo ya. Sedinten sedalu angsal pinten ayat Bu? Ayat-ayatan. Salat mboten? Salat sejeron salat ana waosan sing wajib dibaca. Namanya apa? Al-Fatihah. Fatihah niku Quran napa senes? Quran berarti jelas nggih. Awak dhewe maca Quran sedina sewengi angsal pinten-pinten ayat. Allahumma ada yang bilang begini, Mbak Nyai, kula niku wis umur 50 tahun. Tapi kula dereng saged maca Quran babar blas. Tapi kula kepengin senajan wis tua kepengin ngaji maning. Soalnya kula punya harapan senajan wis umur 50 tahun kepengin belajar membaca Al-Qur'an. Nanti nek saya meninggal ora ketang saayat, ora ketang 2 ayat, saya sudah bisa membaca Al-Qur'an. Saya mboten? Saya napa mboten? Wong ngaji ora nana batese nggih. Kanjeng Nabi ngendika, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Sing jenenge wong ngaji dikawiti saking gendongane ibu tumeka arep mlebu nang liyangku kubur. Dadi upama ya Bu, wis dadi wong tuwek, mlakune wis ndeyek. Untune entek ora tedas. Peyek asal durung mate. Sing kompak asal durung. Niku tasih kewajiban ngaji nggih. Jenengan wis sepuh kanan kiri pengajian, ngalor ngidul pengajian.
seneng karo Al-Qur'an, seneng karo deresan Qur'an. Jenengan ora bisa maca Qur'an tapi duweni putra sing bisa maca Qur'an, tapi duweni wayah sing hafidhah Qur'an. Jenengan kok bangga, jenengan kok seneng, jenengan kok mendukung, jenengan kok melu bahagia. Niku ganjarane padha insyaallah berkah dunia, berkah akhirat. Allahumma ayo sing sregep ngaji. Jenengan nyauti oh ya. Maksudnya ngoten lho Bu. Kula ngejak jenengan, Bu ayo ngaji. Ya, ngoten nggih, tapi niki tak damel lagu, ngoten nggih. Berarti jenengan jawabane oh. Tapi udah oh ya bukan ya. Angger oh ya kuwi jaranan nggih. Donge kan ngoten. Bah ayo ngaji. Oh nggih, kan ngoten. Nah, oh nggih. Kan lagu ya. Berarti oh ya. Jenengan kemutan niki lagu napa, Bu? Lagu napa? Oh Aceng jenengan tak saya kenal Aceng. Nang endi jajal? TV. Ayo sing sregep ngaji. Oh ya. Karena urung muni. Ulangi. Ayo sing sregep ngaji. Ya. Alah baik kan. Ya. Sing kompak ya Bu nggih. Ayo sing sregep ngaji. Supaya uripmu aji. Ayo don dandani ati. Nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Tengen oh wis oya wae. Maksudnya kan mau ngaji kudu entengan nggih Bu nggih. Tengen asing. Tengen asing enteng sing enteng. Ayo Mbak Sila malah ngobrol wae kok. Nggih Mas teng ngerjang ada gajah langsung tung tak ngono maksudnya nyongke lah malah ngobrol kayak. Pun tengen asing enteng. Tengen asing enteng sing enteng. Ada gajah di balik batunya hilang, gajahnya datang yang berjamaah 5 waktu. Surga pasti kan kau dapatkan. Ada gajah di balik batunya hilang, gajahnya datang yang berjamaah 5 waktu. Surga pasti kan kau dapatkan. Ya. Oh ya. Pun lambak rasa kesuwen lah. Ibu jangan oh ya wae kan. Pun sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting sregep ngaji, ngoten nggih. Ngaji Quran, ngaji ati, sregep ngaji. Insyaallah duwe ilmu kang manfaati, saged deres Al-Qur'an. Insyaallah berkah dunia, berkah akhirat. Allahumma. Yang nomor 3, nek awak dhewe kepengen mati dalam keadaan husnul khotimah, padang jembar kubure dan dirindukan oleh surga. Sing nomor 3 alias sing terakhir nggih. Ibu ngapunten niki pun terakhir Bu sekedap nggih. Guli donga tenang wae ya. Wong wadon biasane ngaten niku ya yu. Ngaji urung rampung jenengan makat kasih wis nyangking berkat pada merah kok. Ampun ngapunten ngantosi donga nggih. Sebentar lagi doa insyaallah jenengan nyangking berkat oleh barokah. Allahumma. Sing nomor 3 birrul waliden. Napa Bu? Berbakti kepada kedua orang tua. Nggih. Gawe mulyane wong tua.
gawe senenge wong tua, aja gawe susahe wong tua. Nggih napa mboten? Ngalengono seorang ibu, wong wadon, wong tua berjuang. Nyun sewu, ibu, riyen ketika jenengan hamil rekoso napa mboten? Wong meteng bengkek napa mboten? Wong penteng payah napa mboten? Susah napa mboten? Susah. Wong wadon berjuang, wong wadon meteng taruhane nyawa sangang sasi 10 dina. Ora nana wong wadon meteng gedhi mindat mindut anggeran kapan kondangan wetenge gletake teng omah mboten enten. Wonten mboten, Mbah? Mboten. Nggih, mayang-mayang digawa, nggih napa mboten, Bu? Meteng gedhi digawa turu mereng lembreh, digawa turu mlumah kaya arep pecah, digawa turu mengkurep kaya helikopter. Nggih napa mboten? Rekoso napa mboten? Rekoso wong wadon hamil sangang sasi 10 dina, taruhane nyawa 1000 lara dadi sak lara, keringet sejagong-jagong, getih teleweran. Wong wadon dendenane ampuh, wong wadon ngeden metu ndas gundule, wong lanang ngeden metu apane. Apunten, kula mboten meremehkan seorang laki-laki, tapi biasanya wong lanang kan iki alah ngger nyora tengkring masa tengah ngono jajal. Seorang laki-laki juga berjuang, ngoten nggih. Nah, maka dari itu Bapak Ibu, wong wadon hamil sangang sasi 10 dina, taruhane nyawa ngeden sak pole, metu ndas gundule, metu putra putrine. Nggih napa mboten? Wis ora dirasakake perjuangane, arep mati apa arep urip, sing penting ngger anake lahir, katon waras, katon selamat, syukur bahagia. Nggih napa mboten? Padahal ring ngrasakake ngeten taruhane nyawa. Nggih mboten? Maka dari itu Kanjeng Nabi langsung ngendika, al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Ulo karo wong tua, terutama karo ibune aja wani. Ulangi, aja wani. Kanjeng Nabi ping 3 nyebut asmane ibu. Ibu baru seorang Mbah. Kanjeng Nabi ping 3 nyebut asmane ibu. Sejatine panggon swargamu ana ing telapak suku ibumu. Betul? Aja wani marang wong tuamu, terutamane marang ibumu kang lair rage awakmu. Betul Bu? Akeh tulodo uripe menungso sara kelunta-lunta. Akeh tulodo uripe menungso sara ketula-tula, rumangsa bisa wani wong tua. Gusti Allah mboten ridha rumangsa bisa wani wong tua. Gusti Allah mboten ridha. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridho Allah ya ridhone wong tua, murka Allah ya murkane wong
tuwa. Mula ayo karo wong tuwa diglegakno, digawe seneng aja wani-wani. Jadikan orang tua kita ratu dalam rumah tangga kita. Jangan jadikan orang tua kita pembantu dalam rumah tangga. You understand? Nek awak dhewe gelem mulyana wong tua loro, bungahna wong tua loro, nyenengna wong tua loro, insyaallah uripe dhewek bakal digawe seneng, digawe mulya, digawe bungah karo Gusti Allah. Mbak lah wong tuane kula pun sedo kirimono donga. Sing wis sedo dikirimi donga, insyaallah mulia dunia, mulia akhirat. Allahumma eling sira manungsa, eling ana anggonmu salat ngaji, mumpung durung katekanan malaikat Durupati. Apal Bu? Sing gawe jenengan puji-pujian niku apal mboten? Apal nggih? Kangge terakhiran kulit donga, ngoten nggih? Muni kabeh diwaos sedaya sareng kalih kula, sing apal munio, sing ora apal mangap-mangap wae mesti oleh ganjaran kabeh. Nggih, anu mungkin musike ngerpas selawatane mawon, ngoten nggih? Pun. Eling-eling sira manungsa, eling ana anggonmu salat ngaji, mumpung durung katekanan malaikat hati. Kok sing teng mriki kadose ming umi-umi tok. Apal mboten Bu? Apal mboten niki syair niki? Apal mboten? Coba nak sing niki apal mboten? Coba sing niki nggih. Coba. Cintaku karo. Nah. Ana kowe apal nggih. Sandangane diganti putih, yen wis budal ora bisa mulih. Tumpakane kereta Jawa roda papat roda manungsa. Derek muni nggih Bu nggih. Jujugane omahku tanpa bantal, tanpa kloso, omahe ra ana lawange, turu dhewe ana ganjane, ditutupi anjang-anjang, dioroke siram kembang, tangga-tangga padha nyawang, padha nangis. Kaya wong nembang kok wong edan iki kowe. Kaya wong edan ngono dasar. Kaya wong nembang ulangi. Tangga-tangga padha nyawang, tangise kaya wong nembang, yen ngaji arang-arang iku tandha kurang. Sholawat bareng-bareng. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin. La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Ana dedet dicampur uyah wis suwe ngadeg sikile saya. Kula mboten saya Bu, tapi niki mergo sampun wayah jenengan nggih sami. Ana plopo ditugal-tugal wis suwe longgo boyoke pegel. Oh wis pegel berarti ini tanda bahwa kita harus berhenti sampai di sini. Ngoten nggih? Malih napa pun? Mano pudang cucu kuning yen isih kurang ngemben ngundang malih. Boten namung guyon muga-muga berkah ngoten nggih. Mano jala cucu kuning sing wadon kala sing lanang gering. Aja galak-galak ya yu. Wong wadon ayu kaya ngapa, pinter kaya ngapa, sugih kaya ngapa, tapi nek wani marang bojo, nyentak-nyentak bojo, nuntut karo bojo, maido karo bojo, itu wong wadon ngaten niku pintu surga ditutup rapat-rapat. Naudzubillahi min. Nah, iman-iman nggih. Iman-iman. Dadi wong wadon aja galak-galak, nek galak mengko selanang ndak kering tuku lenga wadai sentir sing lanang lunga sing wadon entir. Zikir Bu, zikir. Zikir. Kok kentir anu Mbah Kiai kok jenengan semangat banget jawab kentir ngaten. Nyong ngerti tujuane ngger bojone kentir arep luru bojo maning. Boten keluarga bahagia nek sing lanang lunga seorang perempuan di rumah perbanyak zikir insyaallah sakinah mawaddah warahmah. Allahumma ana teri nang dhuwur klopo iki pokare kok isih ana mujahir mlaku nang kali timbang mubadir tak gawa bali. Anu Bu Lurah jenengan mungkin maturaken kalih Sohibul Bait nggih nyuwun plastik dibungkus. Boten guyon adoh-adoh Kang Banjar mrene mung sangone kokari. Ya Allah, muga-muga berkah Allahumma. Pangapunten dahar kupat dicampur sate. Jan sukat sate ngono nggih. Dahar kupat dicampur sate nggih sedaya lepat nyuwun pangapunten muga-muga slamet donya akhirate. Allahumma ana sepur dawa gerbonge wis medha kundur anang godhongane ana lepet dicampur sate muga-muga slamet donya akhirate. Bila ada sumur di ladang bolehkah kita menumpang mandi bila nanti umur kita panjang boleh kita berjumpa lagi. La ilaha illallah al-malikul habul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah
Ngaten mawon ingkang saged kula aturaken pangapunten sebelum pulang doa. Ngoten nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tudhhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna fi aqsal ghayat fil khairati wa ba'dal mamad. Rabbana dhalamna أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي هب لي من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان. اللهم Rajab wa sya'bana wa ballighna ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa ballighna ramadana. Amin amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kathah kekirangan, kathah kalapatan kula nyunafiya pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.